Kyai Simat gandeng kula mangertos ing tanah Jawi menika kathah para gandarwa ingkang ganggu damel dumateng menungsa. Kula nyuwun palilah badhe mendhem watu timburu lan ugi nancepaken tombak Kyai Panjang utawi Kyai Sepanjang mapan wonten ing punjering tanah Jawi mapan wonten ing Gunung Tidar mriki menapa dipun keparengaken. Monggo Syekh. Yen watu timpuru badhe mangpendhem mriki kangge ngreksa yuwanane wong Jawa monggo lan badhe nancepaken tombak Kyai Sepanjang wonten pucuking Gunung Tidar. Kula lila paton kabeh gelem dijak guyub rukun.